Saderengipun dipun wiwiti, ayo sareng-sareng dedonga rumiyin sinten ingkang badhe mimpin donga. Sinten? Monggo. Suarane ingkang lantang, Mbak. Ing papan perhubungan utama kawiwitan. Ridwan Yoga, Rizky Fajar, Polusi Timur, Pungkasan sama Wahyu Rangga. Oke, mlebu sedanten nggih. Sami semangat? Semangat. Nek sehat mesti semangat, nek semangat mesti anggo sinau dina iki mesti nyenengke. Nggih? Kanggo munggah semangat Bu Utami kagungan Jagon. Jagon kuwi apa, Bu? Nek Bu Utami ngomong Jawa, para siswa nyauri Kuncoro. Ngoten? Saged? Jawa.
dasar mo nem. Nah, kanggo goleki nada dasar. Saiki. Lah, carane nembang. Cara nembangake tembang awake dhewe kudu ngerti apa? Setunggal laras, titi laras utawi nada utawi notasi, yang nomor 3 cengkok. Awakmu duwe warna swara dhewe-dhewe. Apa meneh swara kakuk karo swara estri, swara lanang karo swara wadon. Duwe warna swara dhewe-dhewe. Ya ora? Nah, ku sing diarani cengkok yaiku gaya utawi model utawa warna lagu lan tembang macapat duweni cengkok gaya sing akeh. Sing perlu digatekake nalika nembang macapat yaiku kudu ngerteni paugeran lan paham uga nguasani babagan laras, titi laras, cengkok, cakepan kudu cerah, vokal a i u e o, babi bu bebut kudu cerah. Jedane setunggal tak ya. Monem ciro lu monem ciro. Nah, kayak ngono. Coba saiki para siswa kabeh. Monem ciro lu monem ciro. Ya, kayak ngono itu kamu goleki nada dasar utawa titi laras dasar. Ayo bareng-bareng di tokok kene. Tembang kinandi laras slendro patet songo mo. Nah, sampai sini ya. Ciro lungo nem ciro mo. Kembali ya. Ini kan ada dasarnya mo. Atau kayak gini. Ciro lungo mo. Paham? Laras slendro patet songo. Iki endi titi laras, endi cakepan? Titi laras endi? Titi laras sing angka. Nah, iki titi laras ya. Cakepan? Cakepan sing iki. Suratan. Nek ning bahasa nek ning lagu, lagu ya. Tapi iki jenenge cakepan. Iso ndendake endi titi laras endi cakepan? Oke, saiki ayo bareng-bareng ditembake. Monem nem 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 ciro setunggal kalih tiga. Monem nem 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 ciro. Sip, saiki dan karono swara kakung karo swara estri beda, swara lanang karo swara wadon beda. Tiga kelompok, iki kelompok laki-laki, kelompok lanang, kiri kelompok wadon ya. Paham? Saiki Bu Utami paling contoh ya. Monggo panjenengan siswa lerke ya. Nah, setunggal. Monem nem nem, ada kalau kene. Nem ciro setunggal kalih tiga kakung. Monem nem nem
rada babar meneh ya. Nah. Padha gulangen ing kalbu setunggal kalih tiga. Padha gulangen ing kalbu. Jos. Gotra kalih nggih, dilarasi riyin. Rara cici. Tinggi ya. Karena ro ini paling atas. Kita pakai nada tinggi ya. Rara cici. Rara nem ci nem. Turun setunggal kalih tiga. Roro siji, roro nem ci nem. Nem ci nem. Nem ci nem. Ya ulangi setunggal kalih tiga. Roro siji, roro nem ci nem. Ing sasmita anggrek lantik setunggal kalih tiga. Ing sasmita anggrek lantik. Jos. Bisa kok? Pakai sekarang. Tinggi. Nem cici, cici, cinem ci. Jos. Iya. Mama mama merulurun ci. Mama mama loro luro ci. Jos. Diranting. Jos. Setunggal kalih tiga. Ojo pijet mangan nendro Lanjut. karawiran den KSI Lanjut. pesunan salirang-liro Lanjut. sudah nenjakan mulai. Saiki kangge panutup, ayo kita bareng-bareng nyimpulke. Menyimpulkan paring dudukan. Dudukan kuwi kesimpulan. Awake dhewe dina iki wis nyinaoni apa? Sinten ingkang badhe paring dudukan, paring kesimpulan? Mbak Lutfi. Monggo
3 duweni cengkok. Sekawan ngerti vokal utawa a i u e o. Gangsal ngerteni a lem atau notasi petilaras. Yang ucapan atau pelafalan gerem suara vokal utawa cengkok karakter suara. Kangge refleksi. Dina iki sing bagian angel bab endi? Sing bagian angel bab endi? Ayo. Sing bagian angel bab endi? Ngepaske? Iya, sing bagian angel endi? Mungkin titilaras, mungkin ongko titilaras iki. Nah, saiki nek iki sing angel bagian bab titilaras iki. Kira-kira kangge nyokeni, kangge mrambuni, kangge napa nggih? Nek bahasa Indonesia kangge antisipasi supaya nek ora angel kuwi kanthi cara apa? Asring kangge pepanggihan minggu ngajeng sampun UTS to? Sampun PAS. Nah, minggu ngajeng kisi-kisi Bu Tami sampun aturke nggih to? Dipun sinami nggih? Wonten ugi tembang punika. Kisi-kisi Bu Tami aturke mugi-mugi ing pas mangke saged nggarap bejine apik. Ngaten? Nah, Bu Tami